La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Rezeki ia lagi nglakoni ibadah. Suatu ketika Mbah Kanjeng Nabi niku sek mucal, sek mulang. Mucal tur mulang. Jeng Nabi lagi mulang ngaos, tapi ora nana adem sari, ora nana Pocari Sweat, ora nana apa. Burung iya pokoknya kayak warung. Kayak ngaji sebulan buka warung nggih Pak. Matur nuwun nggih, matur nuwun nggih. Nggih. Kopine langka ya, Mas? Para simpatisan yang kami muliakan, marilah kita ikuti bersama acara yang keempat, yaitu Mau'izatul Hasanah dalam rangka Walimatul Khitan Ananda Febian Panggah Farizki yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustaz Ulid Nuha SPD. Selaku pembawa acara mohon undur diri wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Al-Mukarram Al-Ustaz Ulid Nuha kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ul wa ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa man duhum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatba'ul mayyita thalathun fayarji'u isnani wa yabqa wahidu yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa 'amaluhu. Wa qala aidan man razaqahu Allahu bi waladin wa 'alaihi ta'limihi wa ta'dibihi faman 'alamahu wa adabahu razaqahu Allahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin 'amilahu 'alaihi amma ba'd.
Hadratul muhtaram wal mukarram para alim para kiai wonten kawonten lor khususipun wonten dusun Gunung Sari ngersanipun Romo Kiai Muhsin Ghazali lan sedaya para dewan kiai kepareng sama rawuh ingkang tansah kula muliaken ingkang tansah kula ta'zimi ranting kawonten lor Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat Kewe Ansor Banser rekan-rekan Ita Ibnu PPNU ingkang tansah kula banggaken saking para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur pangembating praja Pandam Pantuming kawula dasih Songsong Agung Dusun Gunung Sari wonten Kawunganten Lor Kecamatan Kawunganten Kabupaten Cilacap Jawa Tengah Indonesia. Ingkang tansah kula hormati keluarga besar Mas Teguh Mbak Umi serta anak lanang Dek Febian Panggah Fariski bin Teguh Mbak Umi muga-muga dados lareng kang saleh, lareng kang alim, lareng kang manfaat maslahat selamat donya akhirat. Keluarga Mas Teguh Mbak Umi paringana wong kala wingi nembe happy anniversary. Ulang tahun pernikahan. Nggih. Muga-muga tambah bahagia, tambah sakinah mawaddah rahmah barokah. Meteng maning. Ya jamung loro trok ya. Ya, muga-muga putra-putri ora mung kuantitas tok sing akeh tapi berkualitas. Anak wadon, anak lanang saking Mas Teguh Mbak Umi semuanya diberikan kesehatan dunia akhirat mulia jasmani rohani sehat, rizki lancar kada berkah Mbak Mas Teguh Mbak Umi, keluargane sakinah mawaddah rahmah barokah, saged tindak sowan Mekah lan Madinah istiqomah kanthi ibadah. Keluarga sedaya saking mertua wong tua kabeh keluarga sedaya saking Mas Teguh Mbak Umi tansah adem ayem tentrem berkah wilujeng selamat amin Allahumma ya robbal. Lan sedaya para rawuh hadirin hadirah muslimin muslimat muta'allimin muta'allimat rahimakumullah Allahumma. Sareng-sareng kula dirikaken hamanekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil dene sholawat salam kita sanjungaken dumateng sekaring jagat mustikaning bawana Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kitu antu syafaatipun donya lan akhirat benjang amin Allahumma ya robbal. Ora mung mandeg kelawan ngomong tapi kita babaraken kelawan tumindak lantaran waosan sholawat menika dipun buka kula buka nadane ros Mas dipun nadane serat penjajah nadane saking serat penjajah nadanya dan monggo sareng-sareng kita mahabbah kita buka acara sore hari ini dengan waosan sholawat bin kula jenengan keluberan sawangetipun jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma pokoknya jenengan mangke apal ora apal sementing tutuke melu obah. Apal ora apal. Mergane Mbah Kiai dawuh selawat niku ngibadah sing ora nana balung rine. Jenengan salat rukun-rukune kathah. Jenengan salat kudu duwe wudu. Jenengan pakaian kudu bersisakan najis dan sedaya sedayane. Jenengan maca Quran usahakan kanthi duwe wudu, usahakan kanthi fasih. Jenengan salat usahakan kudu duwe wudu dan usahakan kanthi khusyuk. Tapi menawi selawat duwe wudu ora duwe wudu, fasih ora fasih, khusyuk ora khusyuk, tapi kersa mau selawat niku dipun tampi ngarsa dalem Gusti. Pokoke mangke kula ngawali jenengan melu ora ketang melu umik-umik. Umik senajan ora apal. Mboten napa-napa, sing penting melu monggo dadi jeneng melu obah tutuke. Ngene niku tetanggane kan mesti ngomong, "Oh, jebule apal." Senajan babar belas ngoten nggih. Senajan babar belas. Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha
illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Alal kahfi salatullah Ala syafi salamullah Bimuhidini khalisna minal balwa Ya Allah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sarang La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'dil Amin La ilaha illallah La ilaha illallah illallah Muhammadur Rasulullah Alal kahfi salatullah Ala syafi salamullah Bimuhidini khalisna minal balwa Ya Allah La ilaha La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa akeh wong Keraja pakai songorbanake sanak batelan tangga saka wong Jawa ngatong benda sebab idan marang bondo kalamun qadimul layu malu sama'uhu tanazzah qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun li qalbi inda jahli kawula cilik soal katut tegonipun nika agemane saben wengi lan saben rina kukur sambat saben dina sebab srakae panggedhe padha mikir wetenge dhewe padha ngracak sekarepe dhewe kalamun yo malu tanazza qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun dajahli podo sambat podo ngletak podo ngatang-ngetan apa nyawa separan-paran podo nangis orang duwe bondo tegal sawah tinandur kapas penjajan negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun qatimul yumallu sama'uhu tanazza wa fi'li
ayati bihi ashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun tajahli wa ghairati la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sareng la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing mangkat ngaji niki ya lagi nglakoni ibadah. Sing ora tekan nang omah lagi ngrumati biyung sing lagi mriyang ya lagi nglakoni ibadah. Sing ora tekan ngaji perlune maring kebon, maring sawah lagi ndaut, lagi macul golek rezeki ya lagi nglakoni ibadah. Suatu ketika Mbah Kanjeng Nabi niku sek mucal, sek mulang. Mucal tur mulang. Jeng Nabi lagi mulang ngaos tapi ora nana adem sari, ora nana pokari sweat, ora nana apa. Burung iya kowe kaya warung. Kayak ngaji sebulan buka warung nggih Pak. Matur nuwun nggih, matur nuwun nggih. Nggih. Kopine langka ya, Mas? Mboten kula ngaji nggih matur nuwun diparingi kaya niki tapi kula mboten kaya nikian. Mboten niki mangke niki nggih ibu-ibu mawon nggih Bu. Niki dipeta kondur sing purun mawon niki. Kula ngaji niku mboten warna-warna, kopi segelas cukup beres. Cukup niku mboten warna-warna ana buah ana banyu setrum kaya niki mboten perlu. Tenggula mboten perlu. Degan mboten perlu. Kopi segelas beres. Nika kan kula pun didamelaken. Sing nika mawon nggih, ampun gawene anyar. Nggih, beres pokoke. Mboten warna-warna gula niku nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan Kanjeng Nabi lagi ngaos, sahabat lenggah mirengaken dawuhe Kanjeng Nabi. Lah kuwe ana sahabat liya kuwi nggawa pacul mangkat maring kebon. Ya cara kawonganten ya mangkat daud, mangkat ini itu dan sebagainya, nyebar orea dan sebagainya. Carang kene, cara mereka kan udu sawah, pari udu, anane kebon anggur, kebon kurma, kebon gandum, ngrika. Lah niku Kanjeng Nabi lagi ngaos sahabat ngaru-aru wong sing mangkat macul, wong sing gawa pacul diaru-aru karo sing lagi ngaji. Wong Kanjeng Nabi lagi ngaji malah mangkat maring kebon. Wong Kanjeng Nabi lagi mulang bukane ngaji malah mangkat maring kebon gawani pacul karo gawani nampan teh gelas gede banget. Kopine ya pokoknya kena bae nggih Pak. Matlu gede banget ya. Luar biasa. Niki nggih matur nuwun sanget Pak nggih. Matur nuwun nggih Pak, muga-muga mlebet swarga jenengan. Amin. Pokoknya matur nuwun nggih. Niki ngapunten. Anak kresek apa ora nggih. Niki kula pasrahaken ke ibu-ibu sing purun niki, lare-lare sing purun mangga. Niki kula cukup niki setunggal niki. Kula mboten muluk-muluk. Pun kembali ke laptop pengajian. Ngaten Bu. Kanjeng Nabi krungu midanget. Akhirnya Kanjeng Nabi apakah ngomahe sing mangkat macul? Apakah mbelane sing lagi ngaji ngaruri wong macul? Mboten. Kanjeng Nabi niku jembar penggalihe. Kanjeng Nabi niku jembar atine. Kang, sampean ngaji ya lagi tolabul ilmi. Sunnah mutlak Kanjeng Nabi adalah ngaji. Lah nek niki udu ngaji pengajian. Lah apa beda Mas? Beda Pak. Nek ngaji teng pondok, nek pengajian gawe wong dadi semangat ngaji. Niki bedane teng riku. Jenengan teko pengajian kepengin pinter ora bisa.
Jenengan kepengin ngalim pinter utuh taka mangkat pengajian tapi taka mangkat ngaji tang pundi tang pondok kalimbah kiai kiai sumur asmanipun karena kiai nang kawonganten dibagi papat dan bidangnya harus ada tur ora kena KPKP 1 2 semuanya harus ada. Napa Mas? Siji kiai sumur, loro kiai tutur, telu kiai sembur, papat kiai catur. Siji kiai sembur, kiai sumur, loro kiai tutur, telu kiai sembur, nomor papat kiai catur. Niki mboten ngaji, niki pengajian. Beda Mas, beda. Jenengan mangkat pengajian kepengin ngalim ora bisa. Kudune jenengan mangkat ngaji. Tang pundi, tang pondok. Tapi penting pengajian penting go ngapa menggugah semangat dalam rangka ben bisa lan kepengin ngaji. Menggugah semangat menggugah dadi wong bisa seneng solawatan, oh dadi mahabbah karo Kanjeng Nabi, oh barokah mahabbah karo Kanjeng Nabi dadi melu nglampahi sunah Nabi. Sunah mutlak Kanjeng Nabi adalah ngaji, kenal halal haram, kenal rukun-rukun salat, kenal oh pripun niki Pak Kiai ben kula hajine niki bisa mabrur. Wong kadang kala kita teng kiai langsung jaluk donga, ora kepengin jaluk ngilmu. Pak Kiai kula nyuwun dongane nggih, Mas Kiai kula nyuwun dongane. Ben ngapa? Kula niki badhe pangkat kaji. Karepe muga-muga kula kajine sing mabrur. Mergane kula nek mireng Mbah Iya nek dawuh al hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah. Wong nek kajine mabrur ora nampa apa-apa kejabane diparingi swarga karo Gusti Allah. Karepe mabrur. Mergane wong mangkat kaji niku kondur teng kawongan den dibagi telu hasile kaji. Siji mabrur, loro mardud, telu makbul. Siji mabrur, loro mardud, telu makbul. Baleni, siji mabrur, loro mardud, telu makbul. Bedane apa kuwi Mas? Siji mabrur. Mabrur kuwi sing ditampa karo Gusti Allah. Tapi kan ora keton secara fisik. Ora jare misale kula mangkat kaji, masuline kajine mabrur mengko bathuke dadi ambak ya ora. Bathuke ngambani mboten, awake dadi gedhe dhuwur lemu mboten, ora keton perkara fisik tapi kena dititeni perkara loro. Siji tambah apik omongane, loro tambah apik kelakuane. Ora ketang sepiraha, tapi menuju yang lebih baik, duren-duren roti-roti, bien-bien siki ya siki, menuju yang lebih ngapa Bu? Duren-duren roti-roti, bien-bien siki. Gini apa nggih? Lah iya, duren-duren roti-roti, bien-bien siki ya. Menuju yang lebih baik. Orang baik punya masa lalu, orang buruk punya masa depan. Kulan jenengan ora kena moyoki wong-wong nek senenge madani wong biasane melu-melu nglakoni. Lu temenan. Gari rotine nggih. Ayo landhep temen omongi ya Mas. Rotine nggih. Oh, ngombure. Oh. Masyaallah. Dugaanku salah. Dugaanku salah. Nggih Mas, matur nuwun. Nung jatah kiye. Rotine maring buri semangka. Iya, luar biasa. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Ngeten, siji mabrur sing digolet. Mas Teguh mangkat kaji sing digolet mabrur, kula mangkat kaji sing digolet mabrur. Kenapa? Dipun tampi ngarsa dalem Allah. Apa ciri-ciri wong mabrur? Balik kaji ora ketang sepiraha, omongane prilakune menuju yang lebih baik. Perkara kadar gede cilike sing penting menuju lebih baik, itu mabrur. Nomor loro mardud. Mardud niku napa? Mardud kuwi artine ketolak. Mulane wong mangkat kaji nomor 1 kudu duite ya penting, biaya penting, leres. Leres ana VIP, ana kaji reguler dan sebagainya ya. Ngapunten. Tapi lebih dari ini wong mangkat kaji ora mung perkara duite saja. Siji niat, loro ilmu, nomor 3 banda sing go sangu kudu banda sing halal.
Siji niatnya mangkat kaji apa? Niatnya anu gara-gara sugih nek ora mangkat kaji terus isin. Berarti engko balik kaji diarani kaji isin. Nomor loro niate kaji ben diundang pak kaji, diundang bu kaji. Ngono nek ora diundang pak kaji atine gelap, ku jenenge kaji mbegedut. Wis niate beda, Pak. Mulane Quran dawuh napa? Al-hajju asyhurum ma'lumatun. Faman farada fihinal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wong kaji niku wektune tertentu. Mulai Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Mulai Syawal, mulai pada kulon jenengan dugi pangkat mriku. Puncake ya 10 Dzulhijjah. Puncake wukuf teng Arafah dan sebagainya. Puncake. Terus apalagi wong sing ditakdir mangkat kaji niku ada beberapa pantangan. Lah niki mulane teka mareng kiye niku njaluk donga. Sedangkan teka tengke niku takon ngilmune krihin, nembe takon njaluk donga. Wong niku urung-urung njaluk donga ke pada bae kaya niki teng kula Mas Ulin kula njaluk donga nggih. Ben ngapa? Kula niki kajeng motoran. Kang endi kawunganten tekan maos. Kaya niku nggih arep motoran dhewek nglewati kubang kangkung sing kaya niki dalane. Lagi sing lurus beka yang apa pamane dalane berkelak kelok kok kaya niku nggih jenengan njaluk donga ben ngapa ya ben kula motorane saka kawungan tentakan maus ben diparingi selamat arep nggawa motor dhewek kaya niku nggih saiki nyong tak takon Mas napa Mas Ulin sampeyan wis bisa numpak motor apa dereng nggih dereng lah urung-urung kepengin njaluk donga ben selamat takon dulu niki ben motoran carane kepriwe aja niku belajar dulu carane kepriwe, nggo gigi kepriwe, nggo ngegas kepriwe, nggo riting kepriwe lah kaya ibu-ibu, riting kanan menggo ke kiwa. Aku kan nang burine gedandapan. Riting kanan menggo kanan, jebule menggo kiri yo priwe. Oh ala pancen biyung. Disalahna kowe malah modo-modo kesu. Wong wadon pancen ora kena disalahna ya. The power of mak kuwi mau. Repot nih wong wadon. Lu takon karo Pak Kiai Muhson. Orang yang pernah mengkritik Kanjeng Nabi wong lanang apa wong wadon? Wong wadon. Sahabat zaman sahabat murid Kanjeng Nabi orang yang pernah mengkritik Kanjeng Nabi, protes karo Kanjeng Nabi wong lanang apa wong wadon? Wong wadon protes karo Kanjeng Nabi. Wong lanang ndak pernah protes. Paling bertanya ndak sampai protes, tapi orang yang pernah protes karo Kanjeng Nabi bahkan nyalahaken Kanjeng Nabi kontakon karo pangerane sinten wong wadon niku dari nate niku lho ni embuh wong wadon anak apane ya wong wadon anak apane insyaallah Allahumma shalli ala Muhammad siji mabrur sing digolet loro mardut ketolak kenapa siji salah niat loro ilmu nomor telu banda sing go sangun nembe kudu banda sing halal sing sae, sing resik. Ana wong nalikane muter Ka'bah, nalikane tawaf niku diperhatikan oleh kiai. Ki wong dening tawaf dening kestunggul sibuk beneri kain ihram dua helai ini Kak. Jeneng ngirim kan ora kana nganggo pakaian yang berjaan apa jahit mung dua helai kain. Ndelala lagi muter ndelala kaine niku gombale mlurut. Muter melurut ping telu melurut bae padahal sabukane kencenge pol-polan akhirnya kiyane salah kan takon Mas jenengan niku bisane melurut bae kenang apa mbu niki Pak Kiai ala ora kenceng niki sabuke niki kula kenceng sangat gula niki lha bisane melurut Pak Kiai napa nggen niku kula dosa nggih kepripun sih kula bisane mangkat kajikan gara-gara ulih nomor siji adalah kula jenengan niate sing sae kersane Gusti Allah kita pangkat mergane dawuhe Kanjeng Nabi mergane syariat saking Gusti Allah. Nomor loro disangoni karo ilmu. Nomor telu banda sing go mangkat kudu banda sing halal sing sae. Mulane kalimat Quran fala rafatha aja ngomong corok wala fusuko aja fasek aja maksiat. Nomor 3 wala jidala aja padu. Nangkan ora kena padu, jaga emosi, aja padu, aja gampang ngomong elek, aja gampang ngomong kasar, apa maning nek anak bareng karo wong tua kaji, wong tua serada pikun, kudu temenan anak ekstra, anggone ngomong wong tua, kadang kala wong tua di adu-adu tepangkan kaji kudu nganak kelingan bepeken nang omah wis dimpani apa urung.
kelingan wedhuse nang omah wis timpane apa urung, ora nyong kudu balike bebeke kapiran, bebek kapiran, Pak. Kae wedhuse nyong kapiran, sapine nyong kapiran ora pani. Anak jagane wong tua, wong jenenge wong tua sampun ngapunten rada pikun. Ya ira anak kudu bisa ngomong wong tua kaya dene gemin wong tua ngomong anake nggodoki jagane wong tua. Kaya niku priwe carane aja kesu timong aja padu aja ribut aja geger nangkane diuji karo Gusti Allah. Lah niki dadi wong arep takon jaluk to ngapin mabrur tapi orang ngerti carane kaji padape wong kepengin motoran jaluk selamat tapi orang ngerti carane numpak ujug-ujug jaluk kepengin selam lagi sing bisa motoran bisa prandene nggih Pak apa mending sing belas urung bisa numpak nggih mulane ngapunten banyak hal contoh takon dulu Mas Kiai utawa Mbah Kiai Mukson napa kula niki badhe mangkat kaji terus lan niki pripun ben kula ben kira-kira sah ditampa carane napa wis ngerti carane nembe njaluk takon dong mengko Pak Kiai Mukson awe cara ke Mas atau Bu atau Mbah walaupun nang manasik ya diulang nggih tapi kan ben tambah mantep sandamel ben khusus privat ngaten. Oke Mas, Mbah, Bu, Pak misale. Oke samjenengan mengko nek tawaf muteri Ka'bah kok kondisine ihram maka sampean muter Ka'bah kudu eling-eling. Eling-eling napa? Pertama mulai muter niku diawali dengan Hajar Aswad. Muter Aswad niku diarani satu putaran. Nomor loro sing jenenge muter tawaf nikah kudu sak jabaning Ka'bah sajeroning Masjidil Haram. Aja perek-perek karo Ka'bah ya, aja nempel-pel. Lho kenapa? Kudu dene waktu dene rongga semeter atau karo tengah meter. Kenapa? Nek kepereken muter Ka'bah, kepereken anggone muter Ka'bah, nek kepereken Ka'bah mbok nganti ngidek pondasine Ka'bah. Engko muter kok ngidek pondasi Ka'bah jenenge udu muter tapi jenenge mlaku nang dhuwur Ka'bah. Terus nomor loro kenang apa aja perak-perak Ka'bah nalikane tawaf mergane apa? Mergane kain kiswa kain Ka'bah nika ngemu minyak wangi mulane aja perak-perak mbok nyenggol minyak wangi oh kaya niku iya. Terus apa maning pundak sebelah kiri nalikane tawaf aja roge fokus karo Ka'bah. Nalika tau muter Ka'bah niki pundak sebelah kiri aja roge aja pecici lan kudu fokus anjer-anjer karo Ka'bah. Dadi nang kana ora kena pecicilan, ora kena plendak-plendik, ora kena gumunan. Gumunan kepriwe? Gumunan ana wong wadon ayu banget sekang Turki. Turunan kidul. Ana wong wadon ayu kang dipapan atawa ibu ana wong lanang ganteng kang dipapan wong sejagat pada tumblek-blek nang kono. Akhirnya ibu ini gumun ke bojone nyong putih ora kaya kie misale ke bojone nyong gede dhuwure ora kaya kie ganteng temen ya putih temen ya akhirnya roge pecicilan pelentok-pelentik. Nah niki pundak sebelah kiri kudu anjer-anjer karo Ka'bah. Jadi banyak hal yang perlu kita perhatikan ngilmu-ngilmu takon karo kiai wis ngerti carane tawaf carane wukuf nang Arafah terus nalikane sa'i antara watu Safa Marwah kudu diitek aja urung kutul terus balik. Mulai ibune alasane aduh kesel balik apa ya ngutuli Gusti Allah tali ngerti alasannya kaya niku nggih Gusti Allah yang ngertos tapi jenengan usahakan gutul watune Safa watune Marwah balik wis gutul pada gutule. Dadi diperhatikan kaya niku nggih. Dadi satu kiai sumur. Kiai jenenge bae sumur, nggo nyusu sak umur teng pundi teng pondok. Kita ini pengajian. Nek ngaji nang pondok, kepengin ngalim teng pondok, kepengin ngerti ilmu teng pondok, tapi ning pengajian gugah semangat ben pada seneng ngaji. Dan karena nomor 2 kiai tutur contohnya sinten orang-orang yang saged dawuh. Contohnya lagi mubalik niku tidak boleh berlawanan dengan kiai sumur. Harus meneruskan dawuh-dawuh saking kiai sumur ndak boleh berlawanan. Gampangane Mbah Yai sumur niku adalah tuk sumbere banyu. Mubalik atau kiai tutur adalah paralon pipa yang mengantarkan sampai kepada tengah-tengah masyarakat.
Tapi nek kepengin ngalim mboten pengajian, tapi teng pondok niku nek kepengin ngalim. Tapi nek pengajian menggugah semangat ben wong niku seneng ngaji. Allahumma ya robbal. Nomor 3 Kiai Sembur. Kiai Sembur niku napa? Kiai Sembur ya kaya Mbah Subakir. Nalikane Mbah Jumatil Kubro lagi mulang Quran, lagi mulang salat gunungin jebluk dar der. Akhirnya gunungnya meledos. Akhirnya Mbah Jumatil Kubro kelingan satu ayat, ki gunung mleduk bae, ki gunung jebluk bae. Akibatnya lagi seneng-senenge salat gunungnya mleduk ora sida salat, akhirnya ketunggul nyelametna bebek kayak masing-masing, nyelametna wedhuse bandane masing-masing. Mbah Jumatil Kubro Sayyid Jamaluddin Al Husain Al Kabir kelingan satu ayat, nggo nenangna gunung. Napa Bu? Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Gunung gedene kaya nika wedine karo Quran. Kaya ngapa gunung nika ana sing gawe sapa? Pangeran. Pangeran duwe kalam asmane Al-Qur'an. Masa iya ana citak sing dicetak wani karo sing nyetak, ana makhluk wani karo sing nyetak makhluk. Pangeran duwe ayat asmane Al-Qur'an. Mulane niki, mulane jenengan aja gumun, aja heran nek Mbah Yai Muson misalnya diperki preman yang jaluk wiridan. Pak Yai, kula jaluk dongak, kersane ben kula jotos langsung ngludak. Misalnya kayak niku. Ya nggih. Pripun niki Pak Yai? Pak Kiai niki mentalnya adalah seorang ulama, jenenge ulama al ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Orang bedak-bedak na memandang siapa bedangan kacamata kasih sayang. Preman ya umat Kanjeng Nabi ya kudu diemong. Saking nek preman dibiarkan kiai ora gelem ngurmati preman, ora gelem ngurmati wong sing kaya kekayaan nikah, dicekel sapa? Dicekel mafia kon tambah bejat. Lho nggih, Mbah Yai jenengan kiai perak-perak karo preman. Nanti dulu walaupun ngukur kene sing bisa ngurmati preman apa kiai ini sing kegawa preman kan orang ngerti ya Pak. Mula ini makomnya sudah beda. Kuat apa ora? Kuat lakoni. Mboten nanti dulu mau kegawa banjir. Ya kita kan hari ini muda nyong pengen kayak Gusmik, Mbah Hamim Jazuli. Ngapa? Dakwah nang klub-klub malam. Niatnya apik begitu praktek, wow malah melu dugem. Niatnya wis apik nyong kepengen dakwah kaya Mbah Hamim Jazuli atau Gusmik. Ngaten nggih, dakwah di tempat-tempat sing kaya nikah. Nek kuat monggo. Sing dikhawatirna nek ora kuat, Bu. Bukane ngentasna sing nang banjir malah kegawa ban. Lah iya. Ya kaya wong ketilem nikah, jenengan nek ora ngerti carane nyelametna wong ketilem, melu ketilem. Wong ketilem kadang kala kaya niku, niate bener nyobain nyelametake lagi ketilem. Iya. Tapi nek ora ngerti carane, ora kuat kulon jenengan lenggodoki awak, akhirnya ya melu ketilem sisan. Lho niku wong ketilem nggih niki nggih Pak. Sing dirage apane ora bisa ketilem bareng. Lah niku, kalau Anda siap mentalnya untuk kepengen dakwah nang dunia gelap, dunia malam, silakan. Kuat kayak Mbah Hamim, kuat kayak Mbah Sunan Kalijaga, ngrumati preman, silahkan. Kenapa? Wis kuat apa-apa nih. Ya secara ilmu nih, ya secara riadoh tirakate. Karena kan tidak hanya sebatas ilmu saja, juga tirakate kudu sing temenanan. Ben akeh sing ngayomi kan ngaten niku paling boten. Tapi ini modal-modal kemudian kita asal nekat ya nanti dulu. Ora baik nyong pengen kaya Mbah Mik, ora baik nyong pengen kaya Mbah Sunan Kalijaga. Nek kuat mentale ilmune tirakate silakan. Sing dikhawatirna sampean ngentasna wong ketilem apa nu bisa nulungi apa melu ketilem. Maksudnya kaya niku. Nggih. Nomor 3 Sembur, Mbah Jumatil Kubro niku lagi mulang Quran. Kecekel gunungnya mleduk ditaparingi Quran. Mbah Muson ana preman tak konduk-konduk Pak Kiai jenengan jare Kiai karepmu kula kepengin dongakang jenengan karepe kula niki ben sekali jotos langsung gludak kepriwe carane. Mbah Muson nek langsung mengatakan tuh nang kene tempatnya preman, yakin preman niki kemudian mutung mungkek jengkel ora gelem perek karo agama. Mbah Yai Muson tetep nampas ngene nang kepengin apa? Pengen gelut nggih kita tambani. Napa? Wa idza batastum jabarin. Ana maning wong lagi mumet gara-gara cinta jenenge be cinta teh kucing rasa coklat.
Mbah Yai niku kuatir bocah lagi peteng pikire perkara cinta akhirnya menghalalkan segala cara. Misalnya nek ora diparingi Quran, akhirnya diparingi rupane ajian-ajian kedi beleng telung dina ora madang, beleng puasa telung dina. Sing diwaca napa? Sun mate kaji ajiku Bandung Bondowoso. Misalnya, lah perkara cinta sun mate kaji ajiku jaran goyang tak goyang-goyang misalnya. Mbah Yai tampilnya nggih diwaca Quran maksudnya nopo? Pak lurah, pak polisi, pak tentara sekalipun ora bisa nggodoki bocah sing lagi putek pikire. Sing bisa jaga sapa? Langsung Gusti Allah. Inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Allah sing ngudhunaken Quran, Allah sing jaga ngreksa karo Quran langsung. Mulane rumuse ben kula jenengan dijaga kali Allah juga kula jenengan kedunungan ketitipan apa sing direksa jamin kali Allah rupane Al-Qur'an walau bi ayatin ora ketang mung satu ayat. Mulane niki pakai ngene pengen apa nang? Kula pengen sekti iki waca. Paringi satu ayat ben Allah sing ngreksa. Ana wong mumet perkara cinta ki diwaca. Urung kok bareng bojo ya mumet maning mikiri bojone cerewet kaya radio bodol. Esuk-esuk langsung pidato. Ya ora apa-apa. Nya diwaca Mas, pripun Mbah Kiai Pak Muson, ki mengko nek bojomu cerewet ki diwaca ya. Nggih Pak Kiai, sing diwaca napa? Mengko nek bojomu khotbah. Bojomu khotbah ki diwaca. Sing diwaca napa Pak Muson? Sumumbuk mun umyun fahum. Lah akhir ini ku diwaca. Satu ayat niki dalam rangka jagani ati. Pak lurah ora gelem nggodoki bocah kuwe. Pak tentara ya ora gelem dina-dina nggodoki jagani bocah kuwe. Sapa sih kuwe? Allah sing nyitak, Allah sing reksa, Allah sing jaga, paringi barang sing jaminan kali Allah rupane Al-Qur'an. Nyati waca. Maksudnya niku ini proses. Proses Kiai sembur. Akhirnya ketika nyandur Quran dadi ternyata Jawa angkere kaya ngapa? Panggil ulama ahli sembur, ahli hikmah. Tugasnya numbal tanah Jawa. Sinten asamanipun Sayyid Subakir, Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi saking Persia terkenal Sayyid Subakir. Akhirnya ditumbal tanah Jawa Kiai sembur. Mulane wonten jenengan ingkang derek toriko Imam Abil Hasan Ali Asyadili toriko Sadi liya anatunga kiti waca nggon jagani ati kiti waca min derek toriko monggo kersane jenengan sing pundi derek sugian ya toriko Satoria sing diwaca Al Asmak Al Idrisia ki sing diwaca Qadiriyah Naksabandia sedoyo jagani ati anak Quran diwaca sedoyo nggih Bu nggih niki sedoyo niku diparingi tonga-tonga. Kiai sembur. Sing nomor 4 Kiai catur. Kiai catur apa Mas? Kiai catur-catur niku identik karo strategi benteng maju, patih mangan, kuncur melesat, kudane guling. Dan sebagainya. Oke patih maju, kuncur atau menterine geser ngene, kuda ngajungana. Maksudnya nopo? Cara niku nopo sama dengan politik. Berarti harus ada ya Mas Kiai munggah nang pemerintahan nang perpolitikan harus ada. Ya walaupun ora kena kabeh, ya walaupun ora kena babar blas, tetap harus diisi. Kenapa? Kalau orang-orang yang paham agama tidak naik kepada parlemen, tidak naik kepada politik, maka ngapunten, maka politik Indonesia dikuasai oleh orang-orang yang bahkan mungkin adoh saking agama. Barokah wonten partai Islam, niki kan juga pengaruh. Barokah wonten partai Islam, dan barokah wonten partai Islam tetap yang namanya judi dilarang, tetap yang namanya kemaksiatan tetap ditekan untuk dilarang. Barokah ada partai Islam, itu P3, itu PKB dan sebagainya. Setidaknya tetap mengawal dan memonitor. Tadi orang komunis tok, orang ini tok, orang itu tok. Tapi tetap ada partai untuk mengawal keislaman di Indonesia yang berdiri di politik paling tidak seperti itu. Atau misalnya sakang kawunganten ana mbah manten guru niku PNS misalnya pensiun oleh tetangga sing pada guru, mbah jenengan munggah dadi dewan. Ben ngapa? Setidaknya wis mantan guru honorer sisan ngrasakna dadi guru, ketika nek dadi dewan paling tidak wis ngerti rasane dadi honorer, ngerti rasane guru, mangkate kudu esuk balik ke kudu sore dewek, kudu ana materi ini, kudu ana kurikulum ini, kurikulum itu, warna-warna.
ngenten nduran terserangi soran sing kepundal. Puntal kudu anak MBG, anak MBZ apa sing ora kae. Madang ini madang itu, iya gurune sing kepundal, pundal setidaknya naik ke pemerintahan, ke dewan bisa nggawa aspirasi saka guru-guru sing nangi ngisor. Sami santri munggah dadi dewan setidaknya membawa nama pondok, membawa nama kurikulum madrasah dan sebagainya agar apa? Dipandang oleh orang politik. Dadi ada ora kena ora ya ora kena ngkono kabeh. Iki politik mlebu ngono kabeh sing mulang nang pondok sapa? Sing kon kiai sembur sapa? Sing kon kiai tutur sapa? Kiai tutur ya jam nyenggol-nyenggol kiai catur sudah punya bidangnya masing-masing. Maksudnya ngoten dadi saling bersinergi. Jenengan pengen ngalim bukan pengajian namanya tapi ngaji. Teng pundi kiai sumur. Teng Sugiyan. Mbah Mustolik riyen ngalih Mbah Yai ngleler Mbah Isam seniki Gus Anam Sugiyan Gus Imdad ngaos teng mriku sareng kali dewan-dewan masyayikh wonten mriku itu namanya ngaji kiai sumur. Lah nek teng mriki kiai tutur menyampaikan beberapa hal yang disampaikan oleh ulama-ulama kiai sumur. Oh niki takon ben ilmu ben bahagia kepripun Mas Kiai, Mas Ustad atau Mas Ulin ke dawe Kanjeng Nabi menyampaikan wong nek kepengin bahagia kudu perkara patokane awak. Wong nek bahagia kuwi rambutnya kudu gondrong ya ora. Ora jaminan bahagia. Sing cepak rambutnya ya juga ora jaminan bahagia. Mergane jaminane kudu kuwe. Dawe Kanjeng Nabi dawuh arbaun min sa'adatil mar'i. Wong nek bahagia kuncine papat. Pinten Bu? Sekawan. Ayung pernah panas dadi nyomanten ngene. Pondan sekawan nomor 1 antakuna zaujatuhu solihatan kon badan duwe bojo sing ayu we Pak. Dadi nang kawonganten kon badan duwe bojo sing ayu mulane bapak-bapak mumpung isih padha urip mangga kula aturi nek bojone ora pati ayu pada ganti. Monggo dhesit urung rampung. Ayu sing kepriwe? Ayo niku, ayu sing kepriwe? Lah nek ayu mung patokane wajah, patokane skincare, patokane scarlet, patokane blush on, patokane esido, patokane behel, niki nggo patokane apa guys nggo mripat softtek apa Pak? Softland. Ya gede banget ya iki ya. Soft apa Mas? Softlands. Ya. Ibune padokane utuh niku. Soalnya nek padokane wajah ayu mung terima wajah nanti dulu. Ayu nek perkara wajah tergantung siapa sing nyifati. Saya ulangi, ngercara kawonganten ya cantik itu ganteng itu relatif. Nek cara bahasa niku lah ayu ora niku gumantung siapa sing nyifati. Ayo niku. Contone ngono Ci, takon karo Mas Teguh karo takon karo Pak Mukson jawabane beda. Takon karo Nyong lebih beda maning. Mas Teguh, dalam bojo apa bojo? Anu wong wadon sing ayu cara sampean kepriwe? Ya kaya bojone Nyong. Iya kuwe jawabane. Mergane nang jecerek. Takon karo Pak Kiai beda lagi. Wong wadon sing iku wong sing nriman. Oh iya Pak Kiai, sing nriman, sing bekti, sing apa. Niku nek cara Pak Mukso, nek cara kula nanti dulu. Ya mulane nanti dulu ya gue. Ya mulane nanti dulu. Jadi beda-beda. Laki-laki sawonten ing ngriki bapak-bapak seadanya ditradeng niki tonggo takoni. Sing wadon ayu ya sing mripate sipit. Ya ora sing mripate bunder. Ana. Sing badoke mandan jut. Ya ora sing badoke amba. Ana. Sing kupinge nekuk. Ya ora sing bukane jepiping. Ana. Jadi setiap laki-laki ditanya wong wadon ayu punya jawaban masing-masing. Itu yang namanya cantik relatif. Nek cara bahasa gula. Cara bahasa siapa? Gula. Nek cara bahasa gula. Wong ayu kuwi gumantung sapa sing nyifati. Tapi nek sing nyifati pangeran nanti dulu Bu. Wong wadon ayu menuruti pangeran karo menuruti Kanjeng Nabi. Soalnya nek menuruti kula jenengan yakin cetha wela-wela ora nana rampung-rampung. Ana bae, kurang bae. Kejane wis ayu tapi ora ke lambene kurang kaya tangringan kodhok misale. Ke irunge kurang bangir, kupinge kurang ambar dan sebagainya warna-warna kurangane. Nggih, berarti mergane langkah syukure. Ki kurang apa? Ki bojone nyung kurang apa? Ya arek sing kurang syukur iki bae jawabane.
Iya, ora pengen golet kurang bae. Golet kurang wong kowe mesti akeh. Ana bae ngene apa nggih? Lah nek ditakoni maring kanca-kancane jane bojone nyung kurang apa ya Mas? Bojone kene kok Rika sing kurang syukur. Ayo kuwi jawabane. Wis mentok kurang syuk. Allah dawuh fasalihatun qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Fasalihatu qanitatun wong wadon sing ayu ndereke Allah wong wadon sing kepriwe? Siji nang kawunganten lor umume gunung. Sari nomor siji wong wadon sing sregep ngibad. Nomor loro sing bekti karo nek duwe bojo. Nek urung duwe bojo ya tulung aja bojo aja bekteni bojone tanggane. Sing nomor 3 jaga kehormatan kemaluan aurate aja diler sak enggon. Lah nek nderek dawuh Kanjeng Nabi wong wadon nang kawunganten lor sing mesti ahli swarga wong wadon. Allahumma asal kan nang kawunganten lor nyekeli papat. Pinten Bu? Sekawan. Papat. Sekawan pinten Bu? Papat ya ora apa-apa. Wis bonus. Siji wong wadon sing ahli swarga nomor 1 kuncine adalah salat khamsah. 5 wektune kecekel sae. Nggih, tertib. Nggih. Nomor 2 puasa Ramadane bagus, anak utang yati sahur. Nggih. Wis disahur yang esuk utang. Sing nomor 3 wa ata'at zaujaha taat karo bojo selama tidak mengarah kemaksiatan istri wajib taat. Sing nomor 4 wa afidhat farjaha wa afidhat lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wong wadon aja diler sak enggon-enggon apa maning disilih-silihna apa maning disewak-sewakna. Dadi monggo direksa sebaik mungkin. Wong wadon nang kawunganten lor ka siji 5 wektune apik puasa Ramadane kecekel apik. Nomor 3 karo wong lanang taat bekti manut mituhu apa mestine selama tidak kemaksiatan ya monggo kudu wajib taat. Nomor 4 ngreksa kemaluan kehormatan aurat dijaga sing kanthi apik. Wong wadon kaya niku modele mati sewaya-waya mlebu swarga lewat pintu mana saja. Mergane apa? Siji nambah ridane Gusti. Bisane pakak Allah ngridani mergane bojo lanang aweh ridho. Amin Allahumma. Luar bi. Siji kiai sumur, loro kiai tutur, 3 kiai sembur, 4 kiai catur. Papat-papat harus selalu ada dan punya perannya bidangnya masing-masing. Siki nang pondok kabeh ya apik. Tapi kan tidak semua orang punya waktu untuk mondok. Ibu-ibu wis kesel wis apa nang ngajine nang endi? Nang acara pengajian. Napa sing dawuh saking ulama sumur dibawakan oleh kiai tutur sampaikan kali panjenengan kabeh dadi niate sami. Ngaos tolabul ilmi intine pun setunggal ngalap ridane Kanjeng Nabi kalian ridane Gusti Allah. Karena sunnah mutlak Kanjeng Nabi adalah tolabul ilmi. Lah niki kula aturaken kita maksude aja gampang moyo ki ngewong. Bahkan Kanjeng Nabi ora mbelane sing lagi ngaji nutuk sing mangkat nggawa pacul mboten. Kanjeng Nabi dawuh sampean ngaji yang ibadah, sing mangkat kerja golek rezeki yang ibadah. Barokah kerja tanggung jawab wong lanang, barokah duit tidak-tidaknya mengamalkan kadzal fakru ayyakuna kufron. Lah ya bisane kita tuh minta kaya-kaya kan gara-gara setunggal jarene ekonomi. Bisa gini ada acara kristenisasi, acara kon pada pindah agama, acara kon agama A, agama B, agama C, Islam kon pada murtad metu saka Islam ya mereka nopo dibujuk rayu ya berkara gara-gara banda, gara-gara sembako dan sebagainya. Dadi minger kiblate mung dijejeli perkara banda. Jeng Nabi tidak mengajarkan kemelaratan tapi mengajarkan kesederhanaan. Betapa banyak orang minger kiblate bahkan kemudian menghilangkan tauhid dan akidahnya mung gara-gara sembako, mung gara-gara ekonomi. Mulane paling tidak iku yo barokah. Kita punya harga diri, kita punya kekuatan power mbok ana sing wong ngelek-ngeleki menika. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niki sing digadang anak lanang Febian Panggah Fahrizki. Dan muga-muga
Dadi lare ingkang saleh, sehat, cita-citane paringi kabul, gawe bangga bunga wong tua, dunya lan akhirat. Mencedak lare-lare teng kawongan telur, waladin salihin yad'u la. Amin Allahumma. Melasi temen kopine dada gerager gila. Sadem. Muhammad Ala ya Rabbi Su'ali ummati ba'di Muhammad Ala ya Rabbi Su'ali ummati ba'di Wa zammihum mina zambi Wa ghafarun dhunub Allah Wa zammihum mina zambi وغفار ذنوب الله صل وسلم دائما على أحمد sareng-sareng صل وسلم دائما على أحمد وعلى آله أصحابي من قد وهذا ولا آلي من قد وهذا sareng mangga صلي وسلم دائما على محمد صلي إيمان على أحمد وعلى علي والأصحاب من قد وهدى ولا علي bocah cilik-cilik cecer marik-marik sandangane resik tumindake becik bocah cilik-cilik cecer marik-marik sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik sholli wa sallim daiman ala Ahmad sholli وعلى آله والإمام قد وهدى والآل والأصحاب من قد anak anum gede dhuwur lengkung-lengkung besok gede sugih ilmu dadi wong agung dadi wong taat sarta bekti bebabiyong dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung sholli wa sallim iman ala madha Ahmad sholli wa sallim iman ala madha wala ali wala sahabi mampat wa'ada wala ali wala sahabi mampat wa'ada lelo ledong anak lanang nandur jagung cilik ngaji besok gede dadi wong agung lelo ledong anak lanang nandur jagung
cilik ngaji cilik ngaji besok gede dadi wong agung cilik ngaji besok gede dadi wong agung sholli wa sallim iman ala mahda sholli wa sallim iman ala mahda wal ali wal ashab man qad wahada wal ali wal ashab man qad wahada ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa darji ya Rasulullah salamun alaik Allah Allah ya Rafi'a syani wa darji badayani العالمين الله الله يا ويل الجود والكرم kang aran soleh bagus atine karena mapan saring ilmune laku tarekah lan ma'rifati uga hakikat mancing rasane lamun balastra ing pungkasane ora kesasar rahilan sukmane den kadang Allah swarga manggone utuh mayite uga ules ya Rasulullah salamun alaik Allah Allah ya Rafi'a syani wa darji akbadayadi rabbal alamin Allah Allah ya wailal judi wal Allahumma shalli ala Muhammad bisalli alaihi ulun jenengan niki bisane mlebu swarga gara-gara napa Bu? Dalam gara-gara ridane Gusti Allah ana wong gagah teng Allah sampean mlebu swarga gara-gara napa nang gara-gara salate kula gara-gara ngibadahi kula ngono nggih one kaya gue lek mung ibadah nang alam dunya 70 tahun 70 tahun silakan Anda masuk surga tapi kontraknya mung selama Anda ngibadah 70 tahun tok baru gue metu kang swarga nggih mboten terus nek menteng swarga kan jare selama-lamanya gue kan gara-gara ridaku nah niki lah kita salat ngalap ridho ibune sing mboten ngaji teng dalem mergane ngrumati biyung sakit ya lagi golek ridane wong tua ya ridane Gusti Allah. Dadi kita itu jangan mudah ngelek-ngelek wong kok ora gelem ngaji nang omah. Nang omah ya lagi nglakoni sunah Kanjeng Nabi wiridan, nang omah lagi ngrumati biyung nggih. Dadi ngapunten aja gampang kita menilai wong mung sekedar casingnya saja mung jabane tong nggih ngapunten iki ngapunten. Nah ini PR kita hari ini termasuk anak lanang Dek Febian bagaimana caranya kita memanusiakan manusia jaga mengerendah sapa jaga mengelek-ngelek sapa karena kita masuk surga mereka ridane Allah dengan cara yang banyak sekali cara nekat kata contoh suatu ketika iblis niku diundang karo Gusti sinten sing diundang sing ngundang sinten
Allah ngundang teng iblis. Iblis. Iblis rahimakumullah. Ibune Jan. Ya benar. Iblis. Loh, kalimat Al-Qur'an. Inna syaitana lakum aduwwun fatakhiduhu aduwa. Innama yad'u isbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Setan niku mungsu sing nyata, mulane setan karena mungsu ya kudune dimungsuhi. Lah iblis niku ditanya, Allah perintah iblis supaya nemoni Kanjeng Nabi. Karepe iblis kengana mudun, mengko nek kekasihku Muhammad takon apapun Anda harus wajib jawab dengan jujur. Akhirnya iblis mudun nemoni Kanjeng Nabi supaya nemoni Nabi. Lah iblis wale, aku iblis. Siapa sing iblis? Man anta, kowe sapa? Anak iblis, aku iblis ya. Ngopo? Aku diperintah karo pangeran supaya nemonis Anda wahai Muhammad, karpe Anda supaya bertanya kepada saya monggo tak jawab kanthi jujur. Ngono nggih. Akhirnya Kanjeng Nabi takon kepada iblis, "Hei iblis." Nggih. Nek pancen jujur, nggih kula jujur. Ya wis nyong tak takon. Ada berapa anak pira? Besok sing dadi kancamu, nggih. Terus nyong juga takon, ki jawab jujur, nggih. Ada berapa golongan wong sing dadi mungsuhmu saka umatku? Jeng Nabi tanya, iblis waleh, ana 15. Wong sing dadi mungsuhku, mungsuhe iblis. Mula kita berusaha ayo karena Quran dawuh iblis adalah setan adalah mungsuh, mulanya kita mungsuhi. Paling tidak dari 15 ini, paling ora kita adalah salah satu di antaranya. Syukur-syukur ya 15, syukur-syukur 14, syukur-syukur 13. Paling ora ya ma la yudraku kulluhu la yudraku kullu. Nek ora kabeh ya minimal aja nganti babar sebisa kita. Sapa bae iblis? Tunggal sing dadi mungsuh bebuyutanku. Sapa? Anta, Anda, sampeyan, jenengan. Lho kok aku? Gara-gara jenengan wong kawungan pada seneng salat. Gara-gara jenengan wong kawungan pada guyub rukun. Gara-gara jenengan. Ngono. Nggih, wis ora apa-apa mungsuh setan iki. Terus yang 14 umat panjenengan. Termasuk nang kawung nganten lor. Khususipun gunung 14 niki kita punya 14 tiket. Ben dadi mungsuhe setan. Mungsuhe siji mbak Kanjeng Nabi mungsuh bebuyutan iblis. Dan otomatis kita orang mlebu golongan A1 ya. Orang mlebu ring satu ya karena kita udah Nabi walaupun wong Indonesia ngaku-ngaku Nabi ya pirang-pirang banget. Wis akeh Pak, wis meh mungkin bahkan nganti meh 40. Tapi kan nek sing nganti 40 jagat kiamat. Nek wis nganti ana wong ngaku Nabi, pirang-pirang Indonesia, di luar negeri ada, Indonesia kathah. Sezaman dengan Nabi nggih wonten Musailamah al-Kadzab. Ngaku Nabi palsu. Indonesia bare era-era sekarang ya sing ngaku Nabi. Perbatasan Jawa Tengah Jawa Barat ana Nabi, ngaku Nabi jenenge Tugimin. Niku nggawa agama anyar jenenge agama Jasun Jawa Sunda. Wadene iya wong kawungan telur percaya ana Nabi nang perbatasan Jawa Tengah Jawa Barat kok nggawa agama jenenge Jawa Sunda arane Jasun. Kok nabine jenenge Tugimin kelakon sallallahu ala Tugimin. Dene kaya niku mah. Gunung Lawu ya ana Nabi anyaran. Bien. Ana Nabi wadon. Musodek, ana Ilya Eden dan sebagainya ada sangat saya ngaku Nabi ketempelan malaikat Jibril. Akhirnya dicekal polisi. Meresahkan sih orang beragama. Akhirnya kulo salut karo polisi Indonesia. Kenapa? Hanya polisi sing mampu nyekel malaikat Jibril. Nah ini. Akhirnya bahkan sing Nabi tunggal. Kita ndak bisa masuk A1, ring 1 ndak bisa. Berarti kita ada tiket antara 2 sampai 15. Berarti ada 14 tiket.
Monggo, kita yang mana? Monggo, karena ini sesuai dengan profesi dan kebiasaan dan kemampuan masing-masing. Nomor loro sopo iblis, nomor 2 sopo? Imamun adil, pemimpin-pemimpin sing adil, hakim-hakim ingkang adil. Otomatis karena kula bukan pemimpin, karena kula juga bukan hakim, saya ndak bisa di nomor 2 itu. Kita juga karena kita bukan pemimpin, udu lurah, udu camat, udu apa, maka nomor 2 mungsuhe iblis. Sing diketingi karo iblis, nomor 2 adalah pemimpin sing adil. RT sing adil, orang bedak-bedak na sing nambah BLT. DPR gawe kebijakan sing damel masyarakat adem, utuh sing gawe masyarakat tercekik. Ngeten? Sing nomor 3, ghaniyun mutawaddi, wong sugih sing lembah manah. Kadang-kala nembe sugih setitik langsung karepe ngenyek wong. Lho, wong sugih temenanan karo mung sugih-sugihan ki beda. Nggih. Sugih temenanan niku ora ngetun-ngetuna sugihe, biasa, dasteran, katrokan, apa, kemudian sendale jepit apa. Tapi nek sing pura-pura wah anu 4 kilo gelang tinggo kabeh. Ngecung-ngecung kae. Dadi wong grembiang. Iku alah. Ghaniyun mutawaddi, wong sugih sing lembah manah. Andap asor, nggih. Niki. Sing nomor 3, nomor 4 tajirun sodek, pedagang sing jujur. Jadi maksudnya nopo kalimat niki, kita ayu diparingi ridha kali Allah, tapi dengan profesi kita. Anda dadi pedagang, ya ayo pedagang sing nambah ridane Allah, sing jujur. Anda sebagai pemimpin, ya silakan pemimpin ingkang adil, ingkang damel adem ayem masyarakat, sudah punya bidangnya, ngibadahe masing-masing. Ayo. Iji bahkan sing Nabi, loro imam sing pemimpin ingkang adil, hakim ingkang adil. Nomor 3, ghaniyun mutawaddi, wong sugih sing lembah manah. Sing orang dumen-dumen kadang kala peyek ya peyek ning aja diremet-remet, ngenyek ya ngenyek ning aja banget. Nomor 4 tajirun shadiq, pedagang ingkang jujur, pengusaha ingkang jujur. Kadang kala kita kepengin nipu wong saking gampangnya. Contohnya napa? Kadang kala kita belanja lewat online, tukune daster tekane sempak. Lah orang ngerti sini sih kayak tuku kucing nang jero sarung, ning jero sarung, ning jero karung. Tuku kucing yang jero sarung. Dibuka mung buntut tok ya, Pak. Nah, dan sing nomor 5, alimun musallin yatakhassau, wong sing salat kanthi ilmu tur dilakoni kanthi khusyuk. Berarti wong sing nek salate khusyuk, wong salate khusyuk sing kepriye Mazulin ngapunten, kula niki dereng saged salat. Anane belajar salat. Lho kok belajar salat? Allah sing dawuh, "Wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in." Kondo njaluk tulung nyang Allah dalane loro. Bisa beri wasolah lantaran sabar karo salat, tapi Allah le dawuh cetha welo-welo, wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Salat kuwi barang abot kejaba wong sing lakoni kanthi khusyuk. Pertanyaannya adalah khusyuk niku angel. Kula salat kula niki kula. Napa manliwingi waya-waya Agustusan kala wingi bulan kepungkur. Kula waya-waya Agustusan ini bingung. Salat ya tetep pikirannya melara-melara. Allahu Akbar. Kayak karnaval ngekelambi apa ya ngesek ya. Allahu Akbar. Kayak kok bocah-bocah diwai lomba-lomba apa ya. Apa nuduk beduk, apa nuduk apa. Dan sebagainya. Pikirannya belanyang dan sebagainya. Mulanya pripun. Pertanyaannya adalah pripun mas. Ben salat kanthi khusus senajan ora pati ya khusyuk. Pertanyaan bagus. Pripun salat khusus senajan ora bisa khusyuk tapi tulis khusyuk. Usahakan le salat kanthi usahakan salat kanthi berjamaah. Insya nggih. Berarti wong sing salat kanthi berjamaah dinilai khusyuk. Wong nek salat khusyuk dimungsuhi karo iblis. Sama saja wong nek senenge salat kanthi berjamaah dadi mungsuhe iblis.
Mulane tapi kula nyuwun imam-imam teng kawunganten, mas-mas calon imam teng kawunganten yen jenengan aja kemudian dume apal Quran, rongat pertama sing diwaca At-Taubah. Rongat kepindo sing diwaca Al-Kahfi 110 ayat, melas karo makmume. Artinya apa pangapunten? Pangapunten dari 10 golongan wong sing salate ora ditambah mung kerja kesel tok langkah ganjarane salah satunya adalah imamu kaumin. Imam wong sing dadi imam niku tapi napa ora dicocoki karo jamaah. Mergane apa? Mergane ling imam nganggo karepe dhewek, akibate gawe makmum pada kapok bubar. Contoh, kalau misalnya kula ngimami tek sawang disit, oke sing makmum nyong ke bocah-bocah sing ngerti agama santri-santri kabeh. Oke, karena niki wektune akeh bocah santri atau majelis taklim atau bocah hadroh tegawe suratan mandandawa ora masalah. Ora masalah, wakingah ora masalah. Tapi nek tek sawang set, oh sing timamumi nang nyong, sing tak imami nang nyong makmume mburi, oh sopir truk pada gelem minggir truke perone salat melu salat. Oh bakul bakso, oh bakul cilok, oh bakul wektune wis dibagi-bagi. Hah? Paham? Paham kuda? Yo imam Pak. Maka kudu ngerteni kebutuhan jamaah, kebutuhan makmum. Oh, ki sing tak makmume bocah-bocah santri, bocah-bocah hadra, bocah-bocah majelis taklim, tegawe surat dawa, no problem, no what. Ora apa-apa. Tapi sing tak imami teng kula anu para sopir sing waktune terburu-buru, tapi mereka pada gelem minggir trek melu jamaah, itu sudah prestasi luar biasa. Oh, ki anu wis ditunggu karo bestine, wis ditunggu karo pelanggane, wis ditunggu karo channel wis ditunggu karo sapa misalnya bakul-bakul tunggu karo pembeline, maka saya mengatakan mereka wis pada gelem mampir salat melu jamaah itu sudah prestasi luar biasa, mulane aja digawe kapok. Maka cukup pokoknya anu mamu menyong anu sopir truk waktune terburu-buru mereka pada gelem mampir wis alhamdulillah. Ya wis rasa wakinga kulhu karo al-kafirun selesai. Loh, singkat padat jelas Pak. Kenapa? Momong. Loh, wong-wong desa pada gelem sholat jamaah itu sudah prestasi yang sangat luar biasa. Wis pada teka maring masjid, wis itu sangatlah hebat luar biasa. Berarti nopo imam dan khatib kudu bisa momong umat. Aja nganti khotib, le khotbah dawa banget. Yang ngantuk ya patute wong nembe kang sawah ya bendeng. Lho ora masalah. Contoh kayak niki. Dadi ngapunten, jangan sampai gara-gara imam dan gara-gara khotib salat dadi tersangka. Saya ulangi, jangan gara-gara imam dan gara-gara khotib salat dadi tersangka. Contohnya apa? Contohnya kayak niki. Misale ana pabrik, ana apa? Pabrik delala dina Jumat. Pabrik karyawane metu bring. Waktu ini 12:30 nganti 1:30 atau jam 1. Mereka punya waktu sejam atau 45 menit nggo ngaso nggo meto nggo pijet-pijetan nggo madang apa sing ora. Waktu yang sangat terbatas setengah jam. Waktu yang sangat terbatas 45 menit kudu mlebu maning. Mereka metu saka pabrik, mereka kudune wektu nggo medang, nggo madang, nggo ngaso, nggo turun-turunan, nggo nglurusaken geger, nglempengaken geger. Kudu ning ngelencengna gegeran apa, tapi mereka semua pada gelem mangkat ngandang maring masjid, pada mangkat maring masjid perune melu salat Jumat. Wong lanang-lanang nikah karyawan-karyawan gel mereka pada gelem mangkat. Itu sudah sangat-sangat luar biasa. Kenapa? Gelem ninggalaken sepiring sega, gelem ninggalaken wedange, gelem ninggalaken waktu ning ngaso demi untuk salat Jumat. Maka kalimatnya adalah imam dan khatib kudu bisa momong aja nganti oleh khutbah dawa. Khutbah niku rasa dawa-dawa, sementing rukun-rukunnya kecekel. Khutbah niku beda karo ceramah gawe wong guyu, ndak masalah, gawe wong emosi nangis, mengeluarkan hati, ekspresi hati, ndak masalah. Tapi nek khotib berkhutbah ndak boleh. Apa dawe Kanjeng Nabi, apa dawe Quran disampaikan. Mergane rukun-rukune wonten siji muji Allah, muji Kanjeng Nabi.
ngejak ketakwaan, ittaqullah, ngejak ketakwa. Nomor 4 adalah dibacakan Quran, isi ceramahnya, isi khutbahnya. Nomor 5 donga, Allahumma gfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat, didoakan. Ini rukun-rukunnya. Rusak dawa-dawa, rusak warna-warna. Sementing rukun-rukunnya kecekel. Salat karena imam ngomong makmum, ya rusak dawa-dawa. Urusan datang al-kahfi atau kesuwen. Kulhu al-kafirun selesai. Bocap wong-wong sami ndongna khutbah sampun selesai, salat rong rakaat kondur, ketika teng kantin bisa medang, bisa madang, bisa pijet-pijetan. Akhirnya mereka mengatakan alhamdulillah wis bisa salat Jumat. Tapi nek digawe dawa, suratane dawa, panjang salate, khutbah dawa banget, bubar saka masjid. Karyawan mengatakan ngerti ngesok orang ngene maning. Kayak gara-gara salat. Lah ge, Pak. Kayak gara-gara akhirnya sholat sing dadi tersangka. Kayak gara-gara jemuan, lah kan? Kayak gara-gara sholat, kayak akhirnya agama dipersulit oleh orang yang membawa itu sendiri. Lah niki mulane imam khatib kudu bisa ngomong masyarakat, ngomong makmum. Kenapa? Patokane nopo? Kalau itu yang Anda makmumi adalah bocah-bocah pondok, bocah-bocah majelis taklim, bocah-bocah madrasah, suratane dawa monggo. Kenapa? Pun siap. Tapi nek sing makmum adalah wong-wong desa kados kula, wong-wong tani kados kula, wong-wong pedagang kados kula, misale nang desa-desa sopir gelem minggir, tukang-tukang bakso pada gelem minggir, gerobaknya perlu mangkat sholat berjamaah, itu sudah sangat prestasi yang luar biasa. Martino apa? Kita kudu bisa ngomong umat Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Aja nganti apa mau? Aja nganti sholat dadi tersangka. Kayak gie gara-gara kayak gie gara-gara jemuan. Padahal imam karo mak napa khotibe sing kesu. Akhirnya sing disalahna sholat. Gini apa nggih, Bu? Nomor 5. Nomor 6. Nomor pinten? Nomor 6. Wong sing dimungsuhi karo setan dadi kekasih Kanjeng Nabi. Nomor 6 masyarakat kawongan lor adalah taibun sabitun. Wong sing nglanggengaken jaluk ngapura tobat karo Gusti Allah. Nomor 7 muttawariun anil haram. Wong sing jaga ngreksa karo barang-barang haram. Nomor 7. Nomor 8 mukminun yudawimu ala taharah, wong sing nglanggengaken wudu. Niki jenengan punya waktu wudu silakan, batal wudu maning. Anda mampu silakan, ngalap ridane Kanjeng Nabi Gusti Allah. Nomor 9 hamilul Quran yudawimu qiraatahu, wong sing jaga Quran kanthi seneng deres Quran. Gus Qayyum dawuh, wong nek kepengin atus sak penyakit pikun, silakan deres Quran, usahakan karo diwaca tulisane. Kowe nggo ngilangaken penyakit pikun juga. Walaupun apal Quran, lain deres Quran diwaca karo tulisane. Yudawimu qiraatahu. Jaga Quran dengan cara deres lantaran deres diwaca tulisan Al-Quran. Nomor 10 qaimul laili wan nasu niyam, wong sing pada tangi wanci dalu setengah telu jam telu setengah papat ngarepi subuh jenengan gregah tangi reketang rong kecap ndonga rong rakaat salat perlu ning gelar sajadah lendonga karo Allah rasa muluk-muluk. Ya Allah, anake kula tek pondok na muga-muga ngesuk nek rampung pondok terus dadi nabi ya Allah, rasa kaya niku. Penting lare-lare lemang waktune dijaga, akhlake sae karo wong tua manut, kerja barang sing halal niku sudah luar biasa. 5 waktune dijaga, akhlake sae, kemudian rezeki sing depatos sing halal, ora gampang ngreksa barang haram, ora gampang mangan barang haram, itu sudah prestasi luar biasa. Niki 10 niki nggih Bu nggih. Paling boten monggo 10 niki kula jeneng ngamalaken sing pundi. Sing nomor 11 mukminun nasihun, wong sing iman awe nasihat karo wong-wong ibune, jangan nganti ora awe nasihat karo putra-putrane. Misalnya anak lanang dhewe bian nang ibu, anak lanang kan urusane biung, nek anak wadon urusane Rama. Niki kaya niku. Anak wadon urusane Rama, anak lanang urusane biung. Lene Febian urusane Mbak Umi niki. Magrib ese cekelan HP, diomong, "Dek, magrib, salat." Ngaji, HP ana wayahe, HP ana wa, ya itu juga dalam rangka nasihati. Dadi Mbak Umi le ngomongi bocah ora kudu qala ta'ala, qala Rasulullah, ora kudu. Dek, salat magrib, ngisa, subuh. Niku juga nasihati barang apik. Ngeten nomor 13.
Nomor 12 mukminun rahimun, wong sing bisa ndamel kesaenan, nyebar kasih sayang welas asih. Nomor pinten? Nomor 13 mukminun yanfa'un nas, dadi wong sing ana manfaate. Sebisa kita, sebisa kula jenengan sak mampu kita. Dadi ana sing dikenang kebagusan. Sing nomor 14 mukminun kasirus sedekah. Wong sing langgengaken seneng anggone paring sedekah. Kalau Anda punya kemampuan rezeki monggo. Sing terakhir nek 13 ora, 14 ora, minimal kula jenengan nomor 15 kecekel napa? Mukminun husnul khuluq. Wong sing akhlake sae. Jeneng Nabi ditanya, "Madinu ya Rasulullah?" Agama niku napa do Kanjeng Nabi? Jeneng Nabi dawuh, "Ad-dinu husnul khuluq." Agama adalah akhlak sing apik, akhlak sing sae, akhlak sing bagus wonten kawunganten lor. Amin Allahumma. Lah niki anak lanang Febian dari 13 atau 14 itu silakan sarang-sarang sama mampu kita sebisa kita. Ya setidak-tidaknya yang nomor 15 ya kita wajib napa? Mukminun husnul khuluq, akhlak ingkang sae ben ngalap ridane Gusti, liya ridane Kanjeng, ben dimungsuhi karo iblis karo setan, ngamalaken Al-Qur'an. Amin Allahumma. Astaghfirullah rabbal astaghfirullah minal khotaya sareng astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihah ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa raji atfatayati rotal alami ya uhelal judi wal karami ya uhelal judi wal kelawan konco dulur lan tangga kang padha rukun cedak sia iku sunnahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa taraji wa taraji adfatayati ratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhal judi wal karami kelawan Allah kang moho suci kudu rangkulan rina lan wengi titirakati tiriyadai zikir lan suluk
Rasulullah Salamun alaik Ya Rafi'a sya'ni wa darajati wa darajati afatayati qatal alabi Ya uhelal judi wal karomi Ya uhelal judi wal karomi Dungo saking badal har sarang-sarang ibu nggih badal riku mondok ting Mekar 12 tahun tapi kondur wonten Jawi wonten Magelang tidak membawa budaya Arab tapi membawa agama tapi tidak membawa budaya Arab contohnya kondur teng Romo ibu nggih mboten abah umi mboten apa umi jenengan kan nembe balik kang Arab 2 bulan balik langsung umi abah umi saking abah dadi abu saking abai tadi abu abi umi tetep Romo Biyung nanti badal har niku ndamel donga Jawa lajeng ndamel ajaran Jawa napa ketika Asyura 10 surat 10 Muharram yen ndamel slametan tumpengan apa wujude anak kedele ireng anak kulubanan kemudian anak maning endog ndok nggih niku nek tumpeng cara kula yang ngaran ini cara mau saya yang ngaran ini tumpeng kuat nggih ngomong tumpeng kuat kaya niku dadi udu klubane udu bumbune ampas tapi nganggo bumbu kedele ireng niku badalan nggih ndamel kaya niku Bu nggih kenapa sih dele ireng del niku artine pedhot del caranya ya tel ya Pak tel niku del tugel ireng barang sing elek sing ngalah sumingkira lajeng anak kangkung kuluban anak kangkunge tumpengkut langka kangkunge ya percuma kudu anak kangkunge apa maksudnya kangkung galieh orang anak kangkung endi galieh kangkung endi maksudnya bukti antam kaya ngapa ya sementing ora kena kaya galieh kangkung maksudnya kaya iku donga yang disimbolkan kelantaran sedekah daful bala wal amrad penolak bala penyakit lunga niku kaya niku damel donga Allahumma kitra kitri suki sapi suki pari Allahumma kitra kitri suki bebek suki meri Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwet Allahumma ubat-ubat kawungan ten lor paringana slamet apal mboten apal monggo bismillahirrahmanirrahim Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwat Allahumma ubat-ubat muga-muga paringi selamat kitra-kitri Allahumma kitra-kitri sugi sapi sugi pari Allahumma kitra-kitri sugi bebek apa lemrine truk Monggo Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hauli minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين farij 'alal muslimin. Katuran Romo Kyai Muhson kula suwun kanthi doane panjenengan kula ngamini Mbah Muhson ingkang paring doa kagem sedaya menika. Pangapunten. Masyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma sholli ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wal karim wa madini sultani. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khatayana kullaha. Allahumma ighfir li dzunubi walidayya warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimin muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka al afiyata was salamata fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannata wa na'udzubika min syakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a katsira wa amala sholiha wa mutaqabbala wa rizqan halala thayyiba wasi'a fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma yassir lana umurad dini wad dunya wal akhirah. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatana wa talamidana wa jama'atana min ahli ibadah wa ahli tuqa wa ahli sa'adah wa ahli istiqamah wa ahli ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhair. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inna dzalimin. Allahumma ij'al haqqa wa zaqal batil innal batila kana zahuqa Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa barakatuh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun Rama Kyai Mohson lan sedaya para dewan Kyai Keparang Soma Rawuh ingkang tansah kula mulyaken kula hormati. Kula rika mestek Mbak Umi sedaya masyarakat Gunung Sari Kawonganten Lor. Matur nuwun nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Walau qalilan ora ketang sethithik muga-muga wonten manfaat lan beto manfaat barokah. Terima kasih operator sound system media sedaya ingkang tansah kula hormati. Karang Taruna pemuda-pemudi Gunung Sari lepat kula pamit lan matur nuwun lepat kula pangapunten muga saged panggih malih di lain kesempatan lain yang langkung-langkung berkahipun. Amin. Matur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.